Untuk yang mempunyai sebutan ya, tadi saya kejadian tidak saya sebutkan nama aslinya, tapi nama sebutannya Abah. Lokasinya mana tidak saya tunjukkan, tapi sebutannya Abah, dan ini customernya dari bos ya. Tadi ya waktu menghitung uang ya kan, kurang 50.000 ceritanya. Saya masih di lokasi, saya masih di depan rumahnya. Saya kembali, saya ngomong baik-baik, ngapunten bah niki artone kirang 50.000. Dia mau sing kula hitung atusan kepiar, mboten sak jutane dereng kula hitung. Ternyata wonge mencak-mencak bolo. Rat waje bendelik ngono. Prita-priti koyo kesane moh nambahi. Dan ternyata 1 tahun yang lalu, 2 tahun yang lalu lah, kayak enggak salah. Kuwi tau ele-elan bolo. Tahu ele-elan ning nggone ning tokone juragan ya to, perkara tuku Royco ya to, wi enek beli 2 renteng gratis 1. Kuwi regane selisih, regane iku kan anyar. Regane iku anyar. Terus apa jenenge? Dan koncoku ning toko ki yo lagu ngerti regane asline sing Royco gratis, beli 2 renteng gratis 1 iki sing regane sing bener sing piro to? Wih, go ngerti ngono ceritane. Duweng kali ngene, malah dicerewamahi. Ini sampeyan kudune ngerti. Wong bakul ngene-ngene. Ngono ya belum, ngono ya apa pas. Ning nggon umum ya to, ning nggone wong, ning tokone wong, ning usahane wong malah ceramahi sing karyawane. Ngono ya apa pas. Lho. Yo Abah iku mau, seorang abah. Ya. Dadi ngono kuwi bolo. Tapi aku ngene bolo, prinsipku nek dadi wong. Aku wong gak sembarangan lho, ngadepi wong koyo ngene wong gak sembarangan, ngerti gak? Ngadepi wong koyo Abah wi aku gak sembarangan. Ya. Pemirsa semuanya, kerjaku wis ngono kuwi. Dadi ngadepi wong akeh, pelanggan akeh, sikapku piye? Aku kudu piye to ngadepi wong sing ngene iki, aku kudu piye? Aku wis dawek. Semono wis duwe adah ya. Ngadepi ngono tak adahi ngomong apa tak adane. Tak balekne no kalah. Wis to, kalah. Karena apa? Wis pengalaman bolo ngadepi wong model koyo ngono wis pengalaman. Ya. Nundukne piye cara nundukne? Gampang. Ya. Dan nyapa to saya konten, nyapa to saya tak ceritane ning kene. Tujuanku siji. Pertama aku oleh konten. Kedua aku iso mengedukasi kanca-kancaku. Gitu. Kedua nih gue meluapkan rasa sing maring ganjel diluapne ning konten. Dikira baper ya ben, sing penting oleh konten, sing penting oleh konten dan enak sisi positifnya mengedukasi supaya ben bolo-bolo kabeh sing ning kerjane padha ngadepi wong alot ki piye, kudu piye ngono bolo. Iya ora? Bener gak? Oke teman-teman, tak kasih tahu ya. Ciri-cirinya orang yang sok baik di dalam sok baik di luar ataupun sok baik di depan itu bahaya. Sok loman, sok awehan neng ngarep kuwi ternyata bahaya bolo. Termasuk ciri-ciri termasuk ciri orang yang berbahaya. Nah, contohnya sapa? Abah.